bangga para sedulur, para tetangga, para undangan, kerabat, semua. Saya mewakili atas nama keluarga Bapak Karyana almarhum. Mungkin ada sedikit pesan dari almarhumah almarhum. Beliau waktu masih hidup ada beberapa hal yang diucapkan secara tidak langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Para pengagung Widra Sedaya, kula niki jumrog jog tanpa larapan kaya dene pucuk den telorong aken, orang go colok lan ora kairing klayan pandakawan, sosok dadung tinali wangsul pring anem kesabet miring pundak tinapa-napa, kula niki lirkadia duta werana, duta araneng kengkenan werana pangucap. Kula nyampeaken ucap basane Bapak Karyana almarhum. Waktu sanalika Bapak Karyana anggadai putri, putrinipun siwek usaha teng luar negeri. Sanalika wonten ning luar negeri, putrinipun lagi anggadai permasalahan ingkang santer. Dados Bapak Karyana lan Ibu Kadini ngucap nok wis gage selesaikan masalah kuen, besok insya Allah lamun teka ning Indonesia anake lien dirasuli arep ditumpakaken ning Singa Depok, sing dipanggul sing manggule sanalika ngucap almarhum lagi masih urip yaniku pengen dipanggul kenang dewek sahrening kin wis boten wenten. Dados wayahe sedulure anake ngormati kepengenan almarhum. Pambasa mau munggah ning Suralaya kenaksenan kenang Juwata Marawolu Jawata Marasanga, yaiku kaya dene gunung manggut-manggut serengenge kompang-kampeng segara ombak-ombakan sampai widadara widadari pati penceleng lir kadia kepinjal digoreng lingling secaneng lingling sang sura mati ngalagan. Pambasa mau munggah ning Suralaya sigeg adege sang adi guru Kakang Narada, coba Kakang munduna ning Aryah Macapada, perlune takona ning wong kang ucap basa mau tinetes tirtane sang Kamandanu. Sawau ucape dieling-eling mawon saniki lagi den lubaraken kinaksenan kenang Gusti Allah Ta'ala lan disakseni kenang bapak ibu undangan sedulur kabeh. Mugi-mugi kenang ucap basane mau Gusti Allah orang utangaken, manusia ora deutang. Aja nagih-nagih ning klasa bantal, aja nagih-nagih ning dedalan, aja nagih-nagih ning tangga. Nini mulus kaki mulus was putih gena ginawe abrit. Sekar kentar, sekar kentir. Kentar kegawa ning angin, kentir kegawang banyu. Medale pambasa mau bubar keluar. Bangga lagunya Pak J, apa pengantin baru?
Mangga, Ibu Sinden. Ayo naya gae, diiringi karo pengantin baru. Bapak Ipin majikan no Bapak Adip singgi tembangi singgi bayari Bapak Adip Bapak Adip ajak lalem karo Kang Ipin ibu kakak ajak lalem karo Kang Ipin ibu. Putra bungsu pagedangan. Nah, ono nang putra bungsu sayang. Putra bungsu. Putra bungsu sing bayari. Kelingan maning kelingan karo wong kene su. Pagedangan. Kelingan man. Nggih. Wayah.
matur kesuwun kanggo putra bungsu Pekedangan. Bapak Idi, Bapak Ipin, terus. Ibu Kadini Mas Abdi. Ewir, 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 ewir. Ibu Kadini Mas Abdi. Ewir, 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 ewir. Kanggo Ibu Kadini nong, Ibu Kadini. Ibu Kadini sing paling eman dewe. Aye, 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 aye. Ibu Kadini sing bayari sing terus, paling emang terus, dewe terus saja mundur. Iya, Ibu Kadini lagi duwe kaul. Terus muter anggo Bapak Idi, Bapak Ipin. Ibu Kadini menang majikan. Pantes sisa Isawa badon lanana, badon lanana si pengete ala si panganten manis mesme, manis mesme karo somae, karo somae gawe umum Ibu Kadini sing ditempangi pengantin baru, pengantin baru. Salam tangan, salam tangan karo tamu, salam tangan karo tamu. Aduh Ibu Kadini, iya bener nok Ibu Kadini. Ibu Kadini Bapak Idi sing bayari, Bapak Ipin sing paling emang. Ajak lalen nok Ibu Kadini, Bapak Idi, Bapak Ipin, menang kemancikan nok putra bungsu Pekedangan. Kang Ipin, Bapak Idi, Ipin, Kang Ipin, Kang Ipin, Ibu Kadini sing paling emang kelingan ulak kelingan penesiran jalan-jalan lu ngapik nikik sibuk mulai rame-rame lan bebaturan gunungan maksudnya luruh hiburan bebuka pikiran dari luruh pemandang. Ibu Kadini Kang Ipin asik topa kage pengantin, pengantin wadon, pengantin lanang. Iwak kecipangan putih
bisa joget pengantin gandengan. Ibu Kadini, Kang Ipin, pengantin lanang. Mas Eko, Mas Eko. Mas Eko. Angin gunung sumaliwi, banyu peni, iwak kedi, pangan kucing, lanang wadun, adus, adusan, kecil cilik sesenengan, mata lirik ngiwenen, kayang gagas ningangenan. Aye. Nasib badan kelingan mamai nadini opah. Iya ayo nang waktu dewisawan keburu panas dijare Bapak Hajat.